sing. Nah, ini karek ping 3 ya Mbak Triplek. Ya ora iki kok iki cek lagune cek akeh Mas. Sampeyan nang nggon aku ya ping 10. Iya lho, iya. Aku pas pray iki Plek. Aku pas pray aku Oh pas. iya Mas. Janjane kowe nang ngendi? Galakanmu sak janyu briyani. Hatiku sujono kowe kencan karo wanita liya.
Monggo Bunda. Jelas Raden.
Kodangan tutut hati kebranan ora mendung hatiku Jodro Matur sembah nuwun. Monggo Mas. Yo. Monggo Mas Awi. Mas, monggo. Pak Desarno monggo. Padang ngisernya nanging padang ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga ya mung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi. Ayo Ayo Mas. Mas Awi. Padang surya nanging peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku tresno sing tak jaga omong kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi. Terima kasih. Biasa tidak rayong Tangerang bergoyang. Matur thank you bosku. Terima kasih. Teko tenan kowe ngapusi aku. Teko tenan kowe nglarani aku. Wis cukup sakmene crita lan lakuku. Aku pamit lilakno lungaku. Jelas Pak Aris, Pak Suyatno monggo mriki. Saged wonten panggung bahagia. Pak Suyatno. Ayo bocahku. padang ngisernya nanging padang ning mripatku sinare rembulan
iki satenane takdir aku sing jawabke seliramu beda ati beda lambe Wes kadang mati rasaku Kang Mas rungono tangisku becike kuwi lunga seko uripku paribasan ngerangke lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu Ayo bosku yang punya pupus dan longsong kita perhatikan joget bareng di sini. Jelas nada. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya aja selak batin marang kahanan kaya lumut ing pinggir segara
terima kasih Bobo Sutloso sudah kita hadirkan tentunya permintaan dari bosku. Ayo. Monggo Mas baik dicoket. Joget mriki. Ica Damayanti. Mas Tanda. Oke. Heeh. Lenyer Sanyoto. nanti lah iya. Sancane kowe ning dilanjut apa? Gubuk ae nggih penutupan ya. Aji gubuk asmara. Sing jane kowe ning ati
permisi namung nderek ngregengaken. Sone apik. AJS. Sone sos. Iyo. Ayo ndang digayengke jelas nada campur sarine. Tak kancil pimpinane iku gel MC-ne. Munggah ning pucuk gunung Muga terus ora teko-teko. dhuwur Ora teko-teko. biyangan Teko-teko. matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu. Bukil kayak guguk. Bukil Nih, orang aku guguk. Selamat itu kok. kayak Hei, guguk kan semoro. Saya biar ngapel. ayo. Asik. Monggo, yang punya gubuk kan semoro. Mas Toba, Mas Dana, Mbah Jarno. Yang lewat aku kelingan bubuk kae biyen tak goleren ning kagak kebak tulisan warna abang tondo isih rawan lulu tak gendong hawa ning kasur bubuk kae wajib wiwit biyen tumeka saiki bubuk kae kebat crita wayah wengi anti kakak rino. Ayo masukin alon-alon. Oke, Nando, baik. nando. Catatan Wow. sajroning Ah, ah. ati dateng lutut kaya Mana di mana anak kambing saya. aku kowe dadi karna berkeleren ning gubuk asmara. Mas Topa, masih. Mbak Boker ganteng, Mbak Boker imut. Pai janin mak kerja ora jajan cos ae cos yen lewat aku kalingan guguk kae biyen tak doleren ning cagak abang tulisan warna abang tondo isih lega asik
ganteng lho iso kaya ngene mentul-mentul. Guna ora iso. Isora gel, kenapa gel? Isora gel. Guna ora iso. Awake panas. Iki lho. Al. Anget. 30 pitu. Lah ngendi sing panas? Astagfirullahaladzim ya Allah. Oh. Jelas nada